suka nanging ojo ngiket janji cahayaning bulan rajang pucuk ing cemara angin kang teka sasagawa gendeng tresno banyu bengawan sinorot cahyaning bulan lir sewu dian alera gugah kenangan ngresake nopo mung sarwa ana ning taman juro taman indah kutha Solo papan kreasi awan lan bengi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali iki sing kono kaya ape foto KTP jejer loro. Iki sing kene ngerumpel kaya ape ngerujak. Sing kono kaya Andri Suntik. Jejer-jejer ngene ya, Pak. Ha iya. Alhamdulillah nggih nun sewu nyuwun pangapunten mawon kalih sedaya Bapak panitia sebabe ketoprak sore wau leren kaya wong edos. Heeh, Pak. Ora leren piye nggih nun sewu sone mati. Gangguan wis ora keneng diprediksi wong mesin. Mesin lah meneh kok mesin wong ae iso piye-piye iso lara. Iya tanggaku sore ning jagongan esuk mati. Ya padha wae kaya apa meneh gaweane manusa nggih nyuwun pangapunten ning ngene iki nak jenenge dagelan tetep penggawean sing kepenak. Mboten penak ya lapo wis mes setengah 3. Heeh, Pak. Monggo ketoprak rampunge jam 3:15. Jam 3:15. Uman pira wektune dagelan? Ora nggo jam kok nginguk tangan niku. Lah ya iku ora nginguk jam ya. Gak ono. Nginguk kadas. Nginguk kadas. Paling kepenak dadi dagelan iki. Heeh, Pak. Heeh, sithik-sithik entuk dhuwit tak obahno ngono nyanyi lali ya entuk dhuwit. Nek kowe ya kalah karo wong wedok ah. Lho perkara lur dhuwit. Wong wedok-wedok mang nek perkara golek dhuwit ya cah lanang. Lewat. Ya cah wedok lur dhuwit lha apa? Lah wong wedok nek golek dhuwit sekali mak
sret 100.000 grewel lha iku nek sing sitok mak sret bokong diunjukno sret 100.000 wah iya metu neh nek gelem Pak gelem lapok esret walah PCX abang anyar PCX teko wah teko untuk PCX maksudnya esret kula apa ya esret sarung enggak mau ngamuk lah nek wong lanang alah nek wong lanang iki ada apanya ora ana apa-apane karo wong wedok Pak iso ora ana apa-apane lah nek wong lanang nek diterokno karo wong wedok mang mak sret wes sing delok kari 8 kok delok sinden medun nggak sinden medun karek 8 nginguk rono terus kowe sing ngetno sapa ora ana sing nget naruk prei lah le omong piye wis nek wong lanang kalah karo wong wedok nek perkara golek dhuwit nek wong lanang bokonge diuncalno sret alah 70 lah apa yo Daud isih dikum manuke lah dagelan kok omong manuk iki lho manuk ora oleh omong manuk yo ora le iku nek sekali sret nek wong lanang sitoke dimak sret alah bokong sicak tunjukno sret pira 50.000 iya lha apa ngepriki watu iki lho lah nek wong lanang terok sret alah pedet sitok katut wedhus loro ucul barang dengah kadol nah lanang ya aja ngono kaya kowe ora usah mikir wedokan wong ijeh enom medok ya entuk medok ya kena ra aku dijak ngono ya berbarane kon ngejak omonganmu omong perkara wong wedok iki mang ayo bagya Pak anu sedekah bumi ning desa Mantingan syukur guyub rukun karo tanggane kabeh sebabe apa mantingan iki saka tembung mantingan kowe ya ngerti ngono kuwi Pak mantingan iku majemuk dadi siji nah iku nek man gosek majemuk dadi siji guyub rukun dadi siji wong nak rukune iku meneh awak sehat loroe sukses ora iso ah lho te ora iso iku loro adik sukses iki kon ndi wong loro yo tengok-tengok lah iya ning iso sukses ora iso contone aku dhewe ae kowe dhewe ndek pendak iki sasi Sawal winginane aku lara saraf digono rumah sakit ngerti nak kelenteng saraf terus tanggaku do niliki ana sing nggawa bis ana sing nggawa truk ana sing nggawa montor brondol ana sing nggawa doser ana sing nggawa kombi ora ana tile wong loro nggo doser iku melok niliki kok lah ya nggawa bis nggawa montor brondol mulih do ninggali amplop pajar-pajar tak buka ya ning 50.000 ana sing 30.000 Pak Lurah malah 300.000 dhuwit tak kelompokno suwengi iku mbok kelompokno oleh dhuwit 6.100.000 iku suwengi terus sesuk doktere menemoni aku Pak Klenteng sudah boleh pulang saya enggak mau dok enggak gelem mulai saya mau di sini seminggu tak tutupno seminggu do tuilik banyu mili tak hitung seminggu oleh dhuwit akeh oleh dhuwit 52 juta akeh lah iya ngono jine wong lara sok sukses wong lara iso sukses nek rukun karo kancane karo tanggane karo sapa wae nek wong nak ra rukun kaya kowe lagi watuk dilokno ora iso wong rukun lagi watuk sapa sing watuk plonto wis saben wong cah iku ora rukun karo tanggane kok delok kas ndara bongko ah tunga-tunga kok bongko nek mbok selip ya selip kono kok ngomonganmu iku nek wonge rukun iku artine majemuk dadi siji utawa rukun setiti nek ti setiti le nyambut gawe setiti
Dikelompokno paribasa nyambut gawe kaya 100 dicelengi 50. Kaya 50 dicelengi 20. Kaya 20 dicelengi 10.000. Kaya tangga kuwi. Tanggam. Lho iya, nyambut gawe sithik-sithik dikelompokno. Dikelompokno, Pak. Iya, nyambut gawe tebasan telo pira wae. Tebasan telo sithik-sithik dikelompokno. Delalah nggo tuku mobil. Ya iso tuku mobil. Iso. Wih, mobile ditulisi ora nyono. Iku mang sing tebasan telo. Ateges anu tebasan telo nek tuku mobil barang ora nyono. Hebat berarti wonge Pak ya. Ya iya kula nomah dak iya. Kula nomam Juragan pelem ditebang. Juragan pelem rezekine dikelompokno sithik-sithik wong-wonge setiti. Lho Wong dilalah nggo setiti. tuku mobil Ya melok tuku mobil ditulisi ora ngira. Tulisane ora ngira. Lah iya aku lah dagelan ya setiti pokoke kaya wong kene. Kowe dagelan ya ape tuku mobil? Lho sithik-sithik sasi apet besar tak kelompokno. Apet tak nggo tuku mobil, mobilku tak tulisi. Mbok tulisi Ora. kelakon. Wong dagelan bayaran piro kok arep tuku mobil? Ora apa? Ora kelakon. Ora apa? Ora kelakon. Sumet. Raimu apa? Ora didongakno sing apik. Ngono udah ya mikir wong doprake bayarane piro kok ape tuku mobil. Lah iya iku mau artine manti. Manti. Lah sing ngan ana wong liwat. Hati-hati sayang. Alah sayang. Sayang kok nunggu pacar kok sayang. Sopo pacare? Mantingan. Mantingan. Ngan delake imane. Lho, wong geleng nyambut gawe ngandelno iman. Wah, ngeri matamu kono. Kono kok ngeri. Maksudnya hebat ngono. Lah dak ngono ah. Hebat sukses. Oh. Alhamdulillah wa syukurillah muji syukur dumateng dalam Allah Subhanahu wa taala. Pak. Nulis sewa budaya katimbalan ana desa Mantingan. Terko apik-apik ya moto apa iki? Anu hurek iki ketoke, Pak. Hurek. Heeh. Son Lho ya, hurek. Iya. Ora hurek ora kowe? Hurek iku apa? Hurek iki lho. Hurek. Sambel goreng. Ndok goreng. Hurek iki ya son. Kanggo desa kene mungkin ya. Heeh, Pak. Mungkin sak bare siswa budaya ana hurek ngoten, Bu. Nggih. Karnaval Bu nggih. Ngono kok nggasi yaine wis teko ya. Sesuk budalawan ae Pak ya. Delok karnaval sik. Loh, aku nimbal sesuk isuk nimbal aku. Kowe nimbal? Ning ndi? Daud. Dagelan kok Daud. Lah wong isu-isu nek mbok kon ngenteni son horek. Lho ben melek. Lho aku duwe son horek dhewe. Kowe duwe? Ana jenenge. Ora ana. Iki ngene Le. Iya, Pak. Wong gandeng kajate wis kabul nyate kalsanan Kyai Mantingan Sakukuban iki ketoprak disyuting diabadikan karo Al-Rabi'ah karo seni budaya Pati. Heeh, Pak. Wis jan meriah banget. Nah, menghibur masyarakat iki sing ijek foto KTP. Foto KTP. Menghibur ibu-ibu. Ora ngono wong 10 kok wedok bloko. Iki kok bake jeneng arep kono kae lho. Lho. Ala kowe mripat tuwa ya ora roh wong adoh. Ngene. Iki lho. Oh iya. Halo Pak Halo Pak, temu di Mak Emak. Iya, Bapak teng mriku, kula teng mriki. Ayo Leda, nyanyi diterusno. Diterusno Mas Dodok. Walah, Sakeh to sing nonton. Aja takok sing nonton, go sing penting ditanggap. sing penting ditanggap. Sing penting Nah, dibayar. iki lho buke bener omongane. Kok nonton mbok takokno. Lah melek ditonton kok joget nang tengah pasar. Ndak dikira wong edian. Lha iyalah. Tengah Ning pasar. kutha Solong tengah pasar dirubung wong. Omong kok. Sing penting ditanggap. Ngasilno kajate piyai kene. Heeh, Pak. Piyai kene sedekah bumi dikasilno kajate. Aku anggere main kene semangat tok. Semangate perkara apa? Ora, Mesti ora. Perkarane. Kowe gak usah roh sing roh aku tok lah. Aku lho plondo sing roh. Aku diceritani aku kudu ngentut. Aku malah kudu nangis. Distani kok kudu ngentot. Kowe caos hiburan, nyanyi-nyanyi. Iki lho, mak-make Mak-make. Mak, ngesake lagu napa, Bu?
Ora mudeng lagu namanya. Kono mudenge mok senduk-senduk ngene lho, Pak. Terus mudenge apa mak iki? Iku Dangdut duwe. apa campur sari Ya ngoten dicaosi mawon lagu, diweki lagu ngono wae. Diweki apa wae. Napa Bu, napa? Campur sari boleh, dangdut boleh. Ning judule lagu ora usah. Kok judul lagu ini ora usah. Yang dangdutan ngono ora sing nyanyi ah. Caping gunung. Caping gunung. Caping gunung itu campur sari. Mas Lisin diaturi yuk. Sing cocok karo Pyai Sepuh caping gunung. Nanti mbake. Lah kene mau ana sing nyawer njaluk sinom kok. Sinom kok yaene. Sinom yaene ya panjake muring-muring lah. Kok mau. Mas Lisin, ayo. Sinom kok yaene. Kerja bareng Al Rabi'ah Production. Sakabuana Audio. Siswa budaya Spesial kagem Bapak Ibu Bini Sepuh. Ingkang tasih mirsani siswa budaya. Zaman berjuang Jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang kesurutan sing digadang biyen nate janji ning saiki opo lali ning gunung tak jadongi sego jago yen mendhuwur tak silih caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang nggone padha lara lopo Al Rabi'ah Production Sakabuana Audio Siswa budaya mantingan bergoyang yuk iya iya yo di zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis
sampun katuran. Diwarna begale. Heeh. Nyuwun melih napa? Heeh. Angger campur sari angger dangdut. Bojo loro. Selendang biru lagi, Bu. Di awan nggih selendang biru. Bengi di aja biru ah, selendang abang ah. Di abang no, Bu. Selendang abang. Ora cocok kuwi. Diaturi, Pak. Ya iya diaturi. Wong piyai kene sing njaluk-njaluk apa ae diaturi. Angger sing penting ora njaluk dhuwit. Ora di dhuwit kowe anji. Ha iya ngengek ndek dhuwit 6.000 le. Kok 6.000? Ayo ditanya to. Diaturi Bu nggih, selendang biru. Mas Lisin, selendang biru. Sapungkase lagu selendang biru netepi wajib. Nggih. Ya njaluk pangapura karo piyai kene ya kok piye anggone makarya sedina sewengi. Ngono. Iya. Al Robia Production. Saka Buana Sound System. Yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa endang ngomong apa te yang go katres naanmu. Yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa endang ngomong. Ojo mbok kanduli karo selendangmu. Selendang biru sing ana ning pundakmu nang tanpa werna bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku. Ilang bareng rasa tresnaku.
balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku selendang biru gawe mati rasaku Selendang biru sampun katuran. Nek wis rampung selendange biru, Pak. tetepno wajib Iya, Pak. bareng-bareng ayo. Bareng-bareng. Enggak didukani bendarane. Bendarane. Iya wong kajate wis rampung piyai Ayo, pancingan. ayo. Monggo.